Pangapunten Kanjeng Rama. Sowan kula wonten ing kasunanan niku andadosaken kagiyating penggalih panjenengan. Kena ndak arani janur gunung, Jabar Sudik. Sliramu teka ing kasunanan. Ana wigati apa? Inggih. Prapta kula wonten ngriken menika badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Bab apa, Kudus? Kahananipun Raden Said inggih Sunan Kalijaga. Panjenengan menika tungguling para wali. Kok sepi ing pamitung to Kanjeng Rama? Kok sliramu nganti ngendika kang kaya mengkono ngemu dasar apa? Panjenengan sampun mangertos piyambak ugi sampun dipun sekseni dening tiyang kathah. Said menika sampun kondang kaonang-onang. Minangka brandal ingkang sampun ndamel kerusuhan wonten ing papan pundi-pundi kemawon. Lah kok panjenengan paring kapercayan? Paring kapercayan dhumateng Said nyebaraken agami Islam wonten ing tanah Jawi menika. Kudus. Nek pancen kowe lali, bakal tak elingake. Saiki ana carita yaiku sekabat nabi sing jenenge Umar bin Khattab. Nggih. Kae mono salah sawijining wong sing wengis dahwen pati open tur mentalan. Nanging apa? Dheweke gelem mertobat lan pungkasane dijumenengake minangka khalifah. Nyebarake agama Rasul antuk kapercayan dening Kanjeng Nabi. Menika rak wonten tanah ngarap. Umar bin Khattab menika caket kalian Kanjeng Rasulullah. Lah menika Said mapanipun wonten ing tanah Jawi. Ya. Lah saiki bedane Umar bin Khattab karo Raden Said apa? Wong ya padha-padha menungsane. Padha-padha titahing Gusti. Padha-padha mangan segane. Benten sanget. Said menika mapanipun wonten ing tanah Jawi. Lah kahananipun tanah Jawi wonten ing dinten samangke sampun seping bebener. Menika kahananipun Said. Ya. Yen to pancen kowe sing beguguk makuta waton kaya ngono. Coba to. Weningna pancandriyamu. Ayo inguk-inguk lakon kang wis kawuri bab lakone Raden Said. Nggih. Den, nyuwun sedekah Den. Kula nggih Den. Pun 3 dinten kula dereng mangan Den. Mbok welas dateng kula Den. Sik Sawadon. Aku kepengin takon. Kok nganti kowe ngemis ki apa wis ora ana pegawean liya? Ajeng nyambut gawe dos pundi malih lho Den. Wong sakniki menawi gadah gawean sing kasile sak kampil, upetine niku lho sak klopo Den. Upeti kuwi sing njaluk sapa? Jur kasile diwenehne sapa Sampeyan niku Den, koyo mboten ngerti mawon. Upeti niku sing nariki lak nggih andhanipun Adipati. Nggih. Lajeng niku diparingake kalih Raja Majapahit lho Den. Menawi mboten klentu, sampeyan lak nggih Raden Said to, putranipun Adipati Tuban. Iya. Pangapunten Den. Iya. Ning aku mrene iki ya ora bakal njaluk upeti. Nggih Den, nyuwun pitulunganipun nggih. Aku bakal mbudidaya amrih panguripanmu bisa mulya. Yus ngene ae. Ana dhuwit sithik iki tampanono ya. Iki tampanono. Nggih, matur nuwun sanget nggih Den nggih. Ya. Jebul taksih wonten tiyang kados panjenengan Den. Ya wis kono. Matur nuwun nggih Den. Iya, Nuwun, kono. Den. Antuk bondo saka ngendi supaya aku bisa mbiyantu kawula cilik. Apa aku kudu brandal? Ya mung kuwi dalanku. Ayo, Cok.
aja mung setengah real, ditambahi udune. Waduh, Kang. Duitku luwih ngepres iki. Reso main karo Mak, ya iki nek terus-terusan. Iya, Kang. Aku wis kadung jamu iki. Tak gak iso seneng-seneng karo wanita pawon jaran kae. Bakale aku iki engko sing ngentekne wedokan. Yuk, rene lho yuk. Wah, seger iki, Kang. Oh. Apa to, Kang? Ngrasake apa? Oh. Yo pengen ngicipi sing iki to yo. Penak ngicipi wekku wae lho, Kang, sing seger. Ya, lek iki kanggoku sing pantes. Ya pancen sampean lho, Kang, sing tak enteni. Beh, gagahe kok kaya ngene. Ndahne yo mareme. Yo alah. Yo sithik ayo kok gak entuk. Kang, aku tak ngladeni cahaya iki dhisik yo. Sik. Kowe arep ning endi? Dadune diterusne dhisik. Ah, Kok selagak betah iki? lah Apa iya. to, Kang? oh yo ngempet sing. Apa? Lah, Apa? tekan putih. Apane? Yuk. Lah, Ndong. Ngono kok nantang aku to, Kang. Durung diapa-apake kok ya wis metu. Wah, perlu dikonang dukun kuwi. Lah iya. Sopo kae? Wo ana botoh. Kene iki sana kene, lungguh kene iki sana. Lungguh sana. Kowe arep melu dadu iki sana. Yo, aku tak melu dadu yo. Iya. Lek kowe arep melu dadu. Ndang utuwa. Neng aku ra duwe duit Ra duwe duit, Cuk. Ra duwe duit kok melu dadu. Kok mara mrene kowe? Ora waras tenan wong iki, Kang. Ngene lho, ngene. Tekaku mrene pancen pengen melu dadu. Ning sadurunge aku tak nyilih duitmu yo. Njur tak gawani mlayu. Yo, Ketekan wong ora waras tenan iki. Yuk, ngalih dhisik yuk. Ngalih. Ayo, pateni ae wong tadi. Aduh. Ya. Wah. Sat. Sat. Oh, jebol Said. Tenono Said, bakal tak gawe wirang kuwi. Kang Mas Dipati, ketingarang pepolatan panjenengan sajak wonten ingkang dipun penggalih. Menawi wonten reruwet, kula aturi paring dawuh dumateng kula Kang Mas. iya Buni. Pancen ana bab sing jalari petenging pikirku. Lajeng menapa ingkang jalari reruweting penggalih panjenengan? Buni, aku entuk palaporan saka sakabehing nayaka Kadipaten Tuban. Para nayaka padha asung palaporan yen to ing Tuban iki geger. Sabab saka akeh brandal, maling, kecu, rampok lan sapiturute. Ujare sing mandegani saking Bromo Curah iku maling sekti. Jenenge Lokajaya. Menapa para nayaka mboten wonten ingkang saged nyepeng Durat Maka kala wau Kang Mas? Nganti dina iki durung ana sing bisa mrantasi gawe, Buni. Ngapunten, Kanjeng. Ora diku wae. Byung Ban. Jari arep matur. Inggih, Kanjeng. Kula badhe matur. Nanging ampun damel dukaning penggalih, Kanjeng. Iya, gage matura. Wes, nang kaki.
Ojo nek njalari tekan Kanjeng Dipati. Delian wae. Niat omong ora? Yung, nek ana wigati iki gek ndang aturno. Ojo nambahi petenging swasana to, Yung. Inggih Kanjeng Putri. Ngapunten Kanjeng Dipati. Ngapunten maneh. Wis, gage matura bloko wae, aja nganggo tedeng aling-aling. Inggih Kanjeng. Injing wau, kula lan Mbak Yu kula niki blonjo dhateng peken ageng Kanjeng. Ing ngriku sami raraosan bab Brandal Lokajaya ingkang panjenengan rembag Kanjeng. Jebul ingkang dados Brandal Lokajaya menika Sopo? Sopo sing dadi Brandal Lokajaya? Gage kandakno sapa wonge? sejatosipun Brandal Lokajaya menika Raden Said Kanjeng. Said. Emban sakarone. Aja ngaya-wara tembungmu. Said putraku iku wong becik, ora tau tumindak nista kaya sing omongne. Sekawit kula nggih boten pitados menawi Brandal Lokajaya menika Raden Said. Nanging warta menika sampun santer dumugi pundi-pundi Kanjeng. Iblis laknat kowe Said. Irang-irangipun Rama. Kang Mestipati, kula aturi sareh langkung rumiyin. Dereng kinanten menawi warta menika leres. Sabar piye, Bune? Sabar piye? Cetok anakmu Said wis gawe wirang. Kowe aja mbelani anakmu. Mban, Kula Kanjeng. Said timbalono. Ngapunten Rama. Wonten apa kok ketingalipun Kanjeng Rama duka-duka? Kebacut. Kebacut patrape Kang Mas Said. Kebacut kados pundi to Rama? Ibu, keparunga kula paring dawuh. Wonten menapa Kakang Said menika? Rasa wulan. Yen kowe pengen ngerti sejatine lakon. Antinen sawetara ya, Nduk. Kula ingkang sowan Rama. Kowe saka ngendi Said? Inggih Rama. Kula saking masjid saperlu dzikir lan ngaji Rama. Ngaji? Nggih. Sepisan maneh pun Rama dangu. Kowe saka ngendi Said? Saking masjid Rama. Kowe ngaji wong bajing. Said. Aja mbok silaki. Gegeran ing desa-desa, ing kono kene geger ana maling, ana brandal, ana kecu. Jebul sing dadi tuk sumbere kowe Said. Kebacut. Kebacut kowe Said. Romo, kula mboten kowe arep selak. Rama, usahaken Kakang Said. Menawi dipun dugani Rama. Meneng. Bocah cilik arep nutur wong gerang kowe. Said. Kowe wis gawe wirangipun Rama. Wiwit dina iki kowe kudu minggat saka Kadipaten Tuban. Kula mboten saged pisan kaliyan Kakang Said Rama. Kula suwun Kakang Said ampun dipun tunduk Rama. Ibu, kados pundi menika Ibu? Rasa wulan. Kakang Said wis gawe wirangi keluarga Kadipaten. Inggih. Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Menawi kula katundung saking Kadipaten, kula mboten badhe swala. Keparenga kula nyuwun pamit. Aja Kakang. Sampeyan aja ninggal aku. Aku rasa bisa karo sampeyan Kakang. Adikku sing tak tresnani. Sliramu aja nganti kenalanipun Kakang.
Sliramu tetep ana kadipaten nderekake Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Aja Kakang. Aku melu sampeyan Kakang. Rasa Wulan. Mlebu. Aja mbilani kelawan wong sing duweni jiwa bajingan. Mlebu Rasa Wulan. Rasa Wulan. Yen sliramu tresna lan pun Kakang, saiki estokno dawuhipun Rama ya. Said. Ora ngira yen kowe duwe pakarti sing kaya mangkono. Gage minggato Said. Kowe oleh ngidak lemah kadipaten sauger kowe bisa ngeterne saka kadipaten sarana wanter anggon maca kitab suci. Minggat. Minggat! Ayo, manut. Ayo, manut toh. Lumayan seger kan? Ayo Kang, aja kok nang omah kuwi. Aja diapa-apane. Hei! Emane gak diapa-apane. Ayo, gimana Mas kuwi? Ayo, Kang. Ayo. Ayo, dah. Piye, Cok? Rasane seger gak? Kang, prapati. Lah rada cilik. Ngilit, Kang. Alah, sing penting wis ngrasakne pucah rambut keriting. Jebul iki. Sing wis gawe uceme jenenge Brandal Lokajaya. Pawongan. Kowe dudu Brandal Lokajaya. Sing Brandal Lokajaya. Yo aku iki. Brandal Lokajaya ora kaya ngono, Patrape. Bener. Brandal Lokajaya kuwi maling. Ning kasile didum-dumne wong sing ora duwe. Aja semuji kowe. Kowe isih kalebu Pangeran Tuban. Kowe Raden Said. Aku sengaja. Aku sengaja gawe kuceme jenengmu. Ya ora, Cok? Iya, Kang. Iblis laknat. Lakon mati saka tanganku kowe. Ayo maju. Bangsat wis Said. Melayu. Santriku sakloron, Kula Kanjeng Sunan. aku nampa palapurane kabeh para santri yen to jeneng sira duweni pitakonan nganti gawe gegerik sak kasunanan. Inggih Kanjeng Sunan. Sakmenika kula pengin ngertos ingkang dipun wastani pasrah sumarah mring Gusti menika kados pundi pikajengipun lan kados pundi cak-cakanipun. Oh, mangkono. Ya, coba tak wangsulani. Pitakonmu mengko dhisik ya. Inggih Kanjeng Sunan. Sing diarani pasrah sumarah marang Allah Subhanahu wa taala mung nyumanggake samu barang perkara marang panjenengane. Nanging sing diarani pasrah ora kok jeneng lukro. Ing lair angudi karya, ing batin angesti Gusti. Oh, mekaten Kanjeng Sunan. Iya. Kula ingkang salah Kanjeng Sunan. Yo. Astagfirullah. Apa iki mau? Kula dikudu terpaksa kalian pawon Nyai. Allah. Kono-kono nyi jupukno banyu ngombe karep ben rada ler matine ya.
Nang kene sing ya. Tak jupukne banyune dhisik. Ya kono enggal bukne. Piye ceritane? Oh, enggal. Iki banyune nang diombe dhisik. Ye, wis rada lerem. Wes, iki sampun. Bocah wadon. Kok nganti sliramu tawang-tawang tangis tur brangkangan lakumu ana kedadian apa iki mau? Ngaturi uning Kanjeng Sunan. Heeh. Mentas kemawon. Kula dipun rada peksa dening pawongan. Ingkang kondang sinebut Brandalu Kajaya. Kula nyuwun pangayoman Kanjeng Sunan. Oh, mangkono. Ya. Perkara Brandalu Kajaya mengko aku sing nganggo. Cak. Bocah wadon iki golene pemukuran dimenaso salira. Aku bakal goleki sing jenenge Brandalu Kajaya. Nggih, ingkang sasatos Kanjeng Sunan. Yai, sabar. Sana mandek kondisi aja sumengko lagi. Sopo ku? Kok wani-wanine ngendhek aku? Apa ora ngerti yen aku iki Brandal. Brandal sing wis kondang, Brandal Lokajaya. Kowe ngaku Brandal sapa wae, aku ora bakal pangling karo. Kowe kuwi dudu Brandal Lokajaya ning kowe isih tedak turune Adipati Wilwatikta ing Tuban. Kowe Raden Said. Kowe ngerti karo aku? Sejatine kowe iku sapa? It Said. Yen mripatmu sing kena mbok lekne iku aja mbok buku melek. Ning mripate batinmu lekno kowe bakal ngerti sapa sejatine aku. Panjenengan rak Sunan Bonang to? Wis ngerti? Ampun nyilaki batin panjenengan. Pangabekti kula katur. Iya. Raden Said. Nggih, kula. Aku ngerti. Yen to sejatine kowe kuwi kepengin ngerteni sing diarani sejatine urip. Ya urip kang sejati. Kaluhuran Kanjeng Sunan. Sumurupa. Urip kang sejati kuwi mapane mung ing sajroning ati. Ing sajroning bagusing ati mulane ana tembungan Gusti. Saka linggan tembung bagusing ati. Nah, yen tak aku nitik kelawan lakumu. Kowe brandal, kowe kecu, kowe maling, kowe ngerampok, nanging ora mbok nggo seneng-seneng nang mbok dum-dumke marang kawula kang butuh ati. Nggih, leres menika. Nah, kene aku percaya yen to kowe bakalan entuk sing ngarani sejatine urip. Ya urip kang sejati. Nuwun sewu sakderengipun Kanjeng Sunan. Ya, Kula kok dereng gaduk. Parang menapa ingkang panjenengan kersakaken? Said. Nggih, Samu barang ilmu kang rumsit iku kudu dibabati murih padange laku. Dah, yen to kowe kepengin antuk padanging uripmu, nggih. kowe kudu njaga tekenku iki kang bakal tak tancepake ing sapinggiring kali. Kowe kudu njaga kali iku, Mang. Nuwun sewu malih sakderengipun Kanjeng Sunan. Ya, Kenging napa kok kedah sapinggiring lepen? sumurupa. Nggih, Kali kae sanepaning urip. Mulane sajroning kali banyune mesti mili. nggih, leres menika. Nah, ing sajroning kali kae ana banyu bening, ana banyu kang budhek. Leres. Yen to kowe kepengin entuk sampurnaning urip, kowe kudu bisa milah lan milih banyu sing bening apa banyu sing budhek. Lah,
yen to kowe ing papan sapinggiring kali kono, kowe kudu iso ngreksa piye amrih sucine banyu iku. Apa kowe sagu? Nggih, kula saguh Kanjeng. Nah, yen to pancen kowe sagu, ayo dene iki tutno lakuku ing sapinggiring kali kono. Jaganen tekan kowe iki ya, Said. Nggih, kula dherekaken Kanjeng Sunan. Ayo. Said, nggih. Teken iki bakal tak tancep ning kene, nggih. Lan kowe wajib tapa brata ing kene. Aja jugar yen to aku durung merepeki marang kowe. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng. Oh, tindakno. Sautara tinggal dhisik ya. Nggih, nggih Kanjeng. Subhanallah. Jebul ora cethek ngilmune Raden Said. Dheweke bisa turu nganti pirang-pirang tahun. Kaya patrape Ashabul Kahfi nalika sepuh. Yo. Coba tak jugarne anggonmu to. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ora diwangsu. Ya. Coba tak adanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Said, Nggih, Kanjeng. karo nggonmu topo. Yen tak wawas, kowe wis bisa nindakake kang tak dawuhake. Nggih. Mula dene iki ayo tak kanthi sowan ana ngarsane Kakang Giri ing Giri Kedaton. Nggih, Kanjeng Sunan. Piye, Dus? Saiki coba nalaren. Tumindake Raden Said wis ditebus kanthi sarana tapa brata suwine 3 taun. Nggih. Nanging kula taksih dereng percados. Dereng percados Kanjeng Rama. Bilih wonten menapa-napa panjenengan taksih ngeboti Kalijaga inggih Raden Said, kula boten tumut-tumut. Sampun cekap semanten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus. Kowe iki dadi sunan ning panas baranmu iki ora iso ilang. Ya. Ya muga-muga wae aja nganti gawe kisruh ana ing Demak Bintara.